Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Rumi Makkiyatun wa hiya situna utis'un wa khamsuna ayat. Utawi surat Rum bangsa Makkiyah wa hiya situna iswida utis'un wa khamsuna ayat utawa namung 59. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Utai alif lam mim Allah iku Allah a'lam iku zat sing Allah iku ta Allah iku alam zat sing luwih pirsa bi muradi lan sing dikersakno Allah. Bidzalika lan mengkono-mengkono alif lam mim. Ghulibatir rum. Ghulibat den kalahno sapa ar-rum sapa bangsa Romawi, bangsa kekuasaan Romawi. Wa hum ta ar-rum iku ahli kitab ben iku ahli kitab. Manane percaya anane kitab samawi kitab langit. Ghalaba ngalahno hum ing Romawi sapa Faris sapa wong Faris. Tawalai sulhale ora ono sapa wong Persia iku ahli kitab ben iku ahli kitab. Bali abuduna balik nyembah sapa wong Faris al-awsana ing grogro berhala. Al-awsana ing grogro berhala. Fafarifa mongko bunga sapa kufaru Makkah sapa pira-pira wong kafir Mekah didalika kelawan menangi Faris ning wong Rum. Bidzalika biwala bati Faris ala Rum. Wa qalu lan padha komentar sapa kufaru Mekah ngucape lil muslimin maring pira-pira Islam ngucape nahnu nadhibukum. Nahnu te kita guna dibu ngalahno sapa kita kum ing sira kabeh. Kama golabat kaya oleh ngalahno sapa Faris wong Persia ar-Rumah ing wong Romawi. Fi adnal ardi. Wong Romawi dikalahno wong Faris fi adnal ardi ing dalam bumi sing paling cedhak utawa kawasan paling cedhak. Manane akrobi ardi Rumi tegese cedhak-cedhake kawasan Romawi ila Faris maring Faris. Bil jazirati ana ing kepulauan iku antarane Dajlah mbek Furat. Maksudnya lebih dekat ke Arab mengke kula terangaken. Iltaqo ketemu via ing dalam jazirah sapa al-Jaisani sapa dua pasukan. Lawal badi uti sing ngawiti bil ghuswi kelawan wani perang ku al-Furs iku wong Paris. Wa hum mim ba'di ghalabihim sahibun. Wa hum te wong Romawi ayu rumu tegese wong Romawi mim ba'di ghalabihim. Saking sakwise dikalahnone Romawi. Utawi dimaknani diwalek nggih sami. Mim ba'di ghalabihim sakwise menange Faris ning Romawi utawa sakwise kekalahane napa? Romawi. Cuma dalam konteks ini Romawi kalah. Udifa dan idofano pa al-masdaru masdar ilal maf'uli mari maf'ul. Gola bati Farisa. Tegese menang wong Faris, menangno iyahum ngalahno ing wong Romawi. Wong Romawi sawise dikalahno Faris, saya libuna iku bakal menang sapa wong Romawi. Menangno Farisa ing negara Faris. Fibit isinin ing dalam hitungan puluhan. Puluhan itu puluhan maknane ora 20-an niku napa. Ma tegese perkara. Wa tibit usinin ku ma perkara. Bena salasi kang antarane telu ilatis maring 9. Abil asri utawa antarane telu nganti 10. Pokoke hitungan antarane 3 sampai 9 atau 3 sampai 10 disebut al-bid'u. Faltaqo moko ketemu sapa al-Jaisani tentara loro fisana ing dalam tahun as-sabiati kang ke-7. Ina iltiqoi sanging pertemuan ala wali kang awal. Wa walabat lan ngalahno sapa ar-Rum wong Romawi Farisa ing wong Persia. Dewe Allah lillahil amru min qablu wa min ba'd. Ilahi ku kagungane Allah sarasan alam rute urusan. Ilahi ku kagungane Allah sarasan alam rute urusan. Min qablu sanging sedurunge peristiwa iki wa min ba'du lan sanging sause peristiwa iki. Min qabli ghalab Batir Rumi tegese saat durunge kalah wong Romawi wa mim ba'diha wa ba'dina ba'diha mim ba'di niku walaban apa walabin mim ba'di walabir Rumi tegese saking sause kalah wong Romawi wa mim ba'dihi lan saking sause walabir Rumi. Al makna ute maknane iku ngene sing dikersakno pangeran ngene ana ghalabata Farisa saat temene menangi wong Persia awalan ing dalem kalipan
Wa ghalabatar Rumi lan menangi wong Romawi sana ing dalam babak kedua. Iku kabeh ya amrilahi lan keputusane Allah. Ira dadi tegese kelan kersane Allah. Wa yauma idzin lan ing dalam dinane wong Romawi ngalahno Persia. Wa yauma taghlibu tegese ing dalam dinane menang sapa Arum wong Romawi. Ya frohu seneng sapa al mukminuna pira-pira mukmin. Tapi oleh seneng wong mukmin binasrillahi kelan kabeh iku pertolongane Allah. Iya gum yo ing wong mukmin utawa iya gum itu. Semaknane ngaten iki ku repot. Repot kabeh. Mungkin kalau terang iya gum yo ing Romawi utawa Rom ala Farisa ing atase wong Faris. Waqat farikulan teman-teman bunga sapa al mukminun bidzalika klan gola batir Rom ala Faris. Wa alimulan padha ngerti sapa wong mukminun bi kelawan ikilah gola bi Faris, gola bi Rom ala Faris. Ya mau kuing dalam kejadian ikilah golab menang yauma badrin ing dalam peristiwa Badar. Binuzuli Jibril kelan sebab olawe nggawa wahyu Jibril bidzalika kelawan ikhbar binasri Rom ala Faris fihi fi yaumi badrin ing dalam hari perang Badar. Ma'a farohim sertane senenge wong mukminin binasrihim kelawan menangi Romawi. Rom napa Romawi? Rom ora sumbang kok tak terangno. Ila alal musyrikina ing atase pira-pira musyrik fihi fi yaumi badrin to fihi ing dalem perang Badar, maksudnya bareng kalian perang Badar. Yang suruh menangno sapa wa ta'ala man ing wong ya sa'u kang ngersakno sapa wa iman. Wa ta'ala wa ala sisi tak sing menangan. Ayo ghalibu tik sedat sing ngalahno sing menangno ar-rahimu kang akeh welase bil mukminina kelawan pira-pira mukmin. Wa dawahi utai kabeh kejadian iki iku wis Allah kelawan janji tenan. Masdar ini dawuh mak dawuh iku masdar. Badalun ingkang dadi badal nalabdi saing lafadz bi fi'li lan fi'li masdar manane wa'adahu wa wa'adahu. Diulang lagi kados wa'adahu haqqan. Wal aslu te asline ngene wa'adahu wa nasra. Dadi janjekno ing wong mukmin sapa wa an-nasra ing pertolongan. Ayo khlifu ora nyulayani sapa Allah wa'adahu ing janjine Allah bi binasri. Walakin aktsarun nas. Artinya ada yang manusa iku faro Makkah, tegese kafir Makkah iku layak alamuna orang ngerti sapa kafir Makkah. Wa'adahu ing janjine Allah Ta'ala binasrihim kelawan nulung wong mukmin. Niki rumakno gitu. Terus niki surat mesti makiyah, berarti boten mungkin iki hilaf. Nah ulama kok darani iki madaniyah ya pokoke saraf dulu arah. Jadi termasuk surat-surat sing diijma'i niki makiyah napa sing diijma'i ulama niki napa? Makiyah. Pokoke singkat cerita ngeten ya. Niki peringatan bagi kita semua bahwa mulai dulu itu ada isu global. Kalau Romawi dalam bahasa Quran itu maknanya itu Palestina atau Lebanon atau sekarang Israel. Dulu itu dalam cengkraman Romawi. Jadi buatan Romawi Itali bahwa Palestina itu orang apa? Palestina, Syria, Israel. Itu dulu dalam cengkraman apa? Romawi. Bukan kok Romawi Italia, bukan. Tapi dalam kekuasaan Romawi, di Romawi Italia. Tapi rian sing dimaksud Rom itu Rom yang di apa? Yerusalem. Paris itu sekarang Iran, ya. Persia itu sekarang Iran, Teheran. Dulu tren kekuatan dunia itu dua, Persia ngajak anti Semitik, Persia itu ngajak anti Semitik, anti agama langit. Ini pun nyembah geni, nyembah watu. Sing Romawi Semitik, buat kita wis rontok-rontok dirubah-rubah lah, tapi yakin ono kekuatan apa? Samawi. Berarti anggap mawon Romawi niku Semitik, percaya agama Samawi. Paham ya karena Nasrani, sing Persia itu anti apa? Anti Semit. Ketika perang niku wonten logika kias itu nggih kias. Dimirip-mirip. Ya, dimirip-mirip. Anggap aja Kanjeng Nabi ke Mekah sampai Palestina riyen perjalanan pinten ya. Wes sakniki nak pesawat tuh penerbangan itu 2 jam. Ya, pokoknya penerbangan saking Jordan, saking Israel ke Arab Saudi niku
2 jam mriki Budi. Pesawat. Mriki Aceh 3 jam. Pinten? Medan iki. Mboten. Ini Jawa tenan ben iso gambar ro kowe. Berodok maju nih. Budi mriki Budi. Malaysia ya? Kalimantan ya? Kaduan. Singapura. Ya Singapura keren loh. Pinten kan? Tapi darat ya, bayangno memang bisa darat. Nggih bayangno darat. Sira-kira dhewe kan. Sing penting niku awas nek salah nih. Romawi niku yang jelas percaya Injil. Kristen, Nasrani. Tono apa istilahnya sakniki? Kristen atau Nasrani? Ngopo ki? Sing enak. Mungkin kalau terang no? Katolik. Ya wong Nasrani wae. Enggak dadi bulet, perkara ini bulet tenan. Pokoke ilmu iki bulet tenan. Salah neraka ya. Aku ora salah, wis kadung pinter tapi. Dadi ngeten lho. Kayak bahasa itu kan rubah riyen niku pondok anggere iso ngaji takrim muin jenenge pondok salah. Tapi rasa boten nomor salafi, saiki beda salah wis salafi. Dadi bahasa ku ya rubah. Salaf tok iku maknane sing ngaji faslun iku utawi tapi fi ku ana kanggo tertentu meneh. Padahal nak tak nak ngaji nahwu, salaf nisbate apa? Salafi. Islam nisbate Islam. Tapi bahasa iku rubah. Rom iku ora iso bahasa Romawi, nek muni Romawi kuno iku Italia. Ya Rom ya. Angel kan. Nasara ki ngoten, sampeyan tak warai iki. Nasara niku bahasa Arab. Ana sing sangka Nazaret, tapi ana ulama darani Nasara iku wis bahasa Arab. Sangka madatul kalimah nun sotra, nggih nun maknane nulungi. Tiang-tiang Hawariyin niku nulungi Nabi Isa disebut man ansori ilallah. Terus qalal hawariyuna nahnu ansorullah. Terus disebut Nasara. Tapi Nasara sing dilem Quran iku ora Nasrani Kristen. Mulane kadang Nasrani Quran dilem mergo nulungi Nabi Isa, tapi agamane tauhid. Nasara lho ya ora Kristen. Lah Nasara iki sing dimaksud nek akhir juz 6 wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu ladina qalu inna nasara. Jadi bi anna minhum qissisina wa rubbana wa annahum la yastakbirun. Terus dilem pangeran wa idza sami'u ma unzila ila rasuli taro a'yunahum tafidu minad dami mimma arafu minal. Wong Nasrani ku wong apik, apik-apike wong Nasrani kok anggere diwacakno kebenaran do nangis. Tapi Nasara sing sangka madatul kalimah Ansarullah iku sing nulungi Nabi sinten Isa. Ora Nasara sing maknane Kristen Trinitas. Lah saiki ana wong liberal ngelem Nasrani Kristen mek ayat iku terus Arab. Mulane kula nerangno iki susah ora tak terangno kuwatir ke bodho. Tak terangno kok ora paham. Milih. Gak milih. Milih terangno, tapi ora paham dosa. Kiai ini kangelan nerangno kok ora paham. Kula baleni mana iki? Pancen ngaji ku ya angel kan. Mulane aja geman nyalon wong bodho. Mergo wong ora iso barang angel ku normal. Berarti wong bodho normal. Tawarai ya logika ya ngalim iku angel, ora iso barang angel normal. Berarti wong bodho iku normal. Mergo ora iso barang angel. Nek cukuman gedhe wong bodho iku wong apa? Normal. Tawarai ya. Nasrani lho ora Kristen. Kadang dilem pangeran, dilem Quran. Tapi Nasara sing dilem Quran Nasara sangka kata-kata ketika Nabi Isa terdesak itu nanti ngendikan man ansori ilallah. Sapa ya sing nulungi aku? Terus qalal hawariyuna nahnu ansori. Nasrani ini yang enggak pernah trinitas, enggak pernah bilang Tuhan tiga. Iku termasuk Raja Najasyi sing ngelindungi para sahabat ketika hijrah ke Budi Habasyah. Iku belas gak tahu darani Isa iku Ibnu Wah, ya ora tahu darani Isa apa. Bahkan ketika ditanya Isa iku sapa? Ya muni Abdullah wa Rasul. Tapi tetap jenenge Nasrani, wong panjang jeneng wae. Paham ya? Berarti kan Nasrani iki kena diterjemah Kristen, ndak jawab. Boten. Paham ya? Sing Nasrani ning akhir juz pinten? No. Iki disebut apa wala tajidanna
aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Dan kamu akan menemukan orang Nasrani yang sangat mencintai orang Islam. Kemudian ada Nasrani yang sekarang Trinitas. Yang disebut laqad kafara alladzina qalu inna huwa salisu. Ono Nasrani sing wahdatul wujud, laqad kafara alladzina qalu inna huwa wal masih ibnu. Berarti Nasrani itu mung tiga. Nasrani orisinil, Nasrani Trinitas, Nasrani wahdatul wujud. Bahwa Allah manunggal ambek jiwane situ. Yesus. Ya sing mbok roi Nasrani iku sing apa maksudnya? Sing Trinitas, sing Kristen. Lah angel ngaji Quran dulu. Mau ngapal ayat musito. Jadi ngaji ku yang angel tenan. Mergo tadi ada perubahan bahasa. Bahasa ini selalu rubah. Ya wau tak contohno cara kata Indonesia lah, misalnya Indonesia terus Nusantara. Biasanya Nusantara itu gaweane Mojopahit. Ngelbokno Malaysia, Sarawak, Kucing. Ngerti-ngerti Indonesia gak ngelbokno. Isih kecilek ngelbokno timur. Saiki ora. Mergo sudah di timur. Mesti. Kayak ngono-ngono kan yo rubah terus. Mulane kula nu mbek kitab terus tiap 100 tahun. Kuwatir kula nak rubah kula ketinggalan. Sampeyan ora tau mikir ra kuwatir rubah. Wis tenang ae pokoknya. Parah. Pun jelas ya. Lah Nasrani sing jenis ngene iki, sing jenis masih orisinil iku sing kaya Rahibu Buhaira. Warokoh bin Naufal. Iku yo keceluke Nasrani, tapi aja bayangno Nasrani pendeta kaya saiki lha opo pendeta kok iman be Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ning kitab-kitab ngono jenenge yo pendeta Nasara. Tapi aja mbok terjemah pendeta Kristen, ora tau Kristen Trinitas. Angel. Angel to ora kok ngene. Muni gampang ngono, gampang to. Paham ya? Jadi Nasrani kalau baleni malih ya, Nasrani itu tahu di dalam Quran, tapi Nasrani sing Ansaru Isa iku ning akhir juz 6. Ya ning ayat apa wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna. Kan pertama kan la tajidanna asaddanna si'ada wa lil ladzina amanu yahuda wal ladzina wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Terus pengiran ngelem dalika bi anna minhum sisi wa bana wa annahum la yastaqbilun. Terus wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minad dami mimma arafu minal haq. Yaquluna rabbana. Orang-orang Nasrani ini kalau dibacakan Quran tuh nangis. Nangis mergo mimma arafu minal haq karena mereka menjadi kenal kebenaran. Yaitu golongannya misalnya Roy Bubu Khairo, terus itu Warokoh bin Naufal, terus itu Abdul Akbar, terus itu yang terkenal Abdul bin Salam, terus itu terkenal malah yang tua itu sepuh Salman Al-Farisi, terus itu malah Raja Nopo Najasyi. Itu mereka tidak pernah Nasrani yang apa? Trinitas. Terus ngono. Terus ana Nasrani sing jelas kafir. Laqad kafara alladziina qalu inna huwa salisu salasa Trinitas. Terus ana Nasrani sing manunggali Isa ning pangeran ning Isa. Laqad kafara alladziina qalu inna huwa wal masih ibnu Maryam. Berarti pun pinter. Itu. Terus ada paham liberal mbok sapa sing mawiti, mbok sapa sing raro. Ujug-ujug nganggap semua agama sama. Mergo maca ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara. Berarti semua agama samaan. Maknane Nasara iku Kristen. Lan kok jumelok goblok paham ya. Sing goblok wis akeh ora usah ditambahi. Paham ya. Jadi Nasara itu disebut Quran macam-macam. Ono Nasara sing jenis akhir juz 6. Paham ya. Ono Nasara sing inna wa salisu salasa. Ono Nasara sing inna wa wal masih ibnu Maryam. Apa maksudnya? Sepiro Mas? Coba apa nih? Sitok kan? Iya, mulane angel ngaji wae. Aja geman gedeng wong bodho. Gedhe wis bener pilihane. Mergo sangel wis ora sampe melok wong angel. Wis. Tapi apapun kelirune wong Nasrani, kayak sing Trinitas, kayak sing Wahdatul Wujud, kayak sing macam-macam. Piye-piye iku ndarani ana kekuatan langit disebut semitik. Ya disebut apa? Semitik. Piye-piye luwih percaya ana kekuatan langit, iku semitik.
Dari segi iku wong Islammu mirip wong Nasrani. Mergo padha-padha percaya kekuatan ngene iku semitik, agama samawi, agama langit. Wong Persia, wong Iran zaman itu. Persia itu Iran. Percayane iku mbek watu, mbek napa geni, mbek api. Iku mirip wong kafir Mekah. Mulane ketika wong Persia ngalahno Romawi, wong kafir Mekah keplok. Lho sing percaya langit nyatane kalah. Berarti bohong, langit di kekuatan iku. Wong Islam melok susah mergo bolo sak jenise. Jadi wong Islam tahu seneng wong Nasrani, dianggap sejenis, padha-padha percaya kekuatan semitik, kekuatan apa samawi, kekuatan apa? Susah pol Kanjeng Nabi Abu Bakar. Bareng susah dikabari pangeran kok bar diisinin antarané 3 sampai 10 tahun wong Romawi mesti kalah mbek yang wong Persia kok kalah mbek wong Romawi. Nah ngono wong sing duwe kitab langit ape ngalahno sing ra duwe kitab. Tenan wong Romawi ngalahno wong Persia. Pas iku delala wong Islam di kitab suci rupane Quran yo ngalahno wong musyrik ning perang Badar. Padha-padha 7 tahun sangka turune surat itu. Nggih 7 tahun. Nah perang Badar tahun kedua Hijriah berarti surat ini turun 7 tahun yang lalu berarti gitu. Perang Hijriah kan 2 tahun Hijriah. 5 tahun sebelum hijrah berarti Kanjeng Nabi ya sebut itu. Kanjeng Nabi hijrah umur 53. 53 dikurangi 5. 48 47. 48 piro, Mas? Kleru. 4 piro? 48. Wedi deh matematika dari nyerah. Lah mulane wong iku ora oleh gedeng agama langit teman-teman. Senajan to beda, piye ana kembarane iku padha-padha percaya kekuatan apa? Langit. Ternyata wong Islam ketika wong Romawi kalah ya susah itu sejenis dia kalah. Iku padha-padha percaya kekuatan apa? Langit. Semitik. Mulane kowe cuma gedeng kiai Indonesia, mulane kiai Indonesia wong alim-alim. Ketika gawe Pancasila iku gak apa-apa ngakoni Kristen. Mergo cek diaku, sementing aja komunis. Mergo kunane kuno wong Islam luwih seneng sing duwe agama senajan rada-rada keliru. Timbang sing ra duwe. Mulane Kiai Maskur, Agus Salim, Gus Wahid, kiai alim dhisik nampa Pancasila, sing penting berketuhanan. Sing penting ora komunis. Kau nak komunis, podo karo wong Persia, yaitu tidak berketuhanan, ora berkitab nopo suci. Paham ya? Paham tenan ora? Jadi dalile kiai Indonesia ini mau Pancasila, kunane kuno, itu Kanjeng Nabi, itu luwih gampang bayangno seneng nak sing menang Romawi ngalahno nopo. Mergo berarti wong sing percaya agama ngalahno sing ra duwe agama. Jadi kita tetap luwih nampa Kristen Yahudi tinimbang komunis. Saiki wong Islam keselen dipimpin Amerika kadang luwih nampa Cina, nak cara agama ya nampa Amerika timbang Cina. Nah pilihane loro tok, tapi nak Amerika be Mustafa milih Mustafa. Religius loh. Ini nasionalis religius orang partai ini. Nah, tapi mau Pancasila apa sih tak beda itu. Mau sila kira mau sila apa? Terima apa? Enggak dikursus. Tak baleni malih. Mulane kula niku nate istikharah teng Mekah, nate ngaji teng pundi-pundi kula nate istikharah. Pancen kena opo kok kiai-kiai dhisik mentoleransi mergo ngoten niku. Kula niku menangi ini kula cerita tahadus bin Imam. Kula niku menangi jagongane Mbah Mun kalian Ahmad Siddiq, riyen ora Islam Ahmad Siddiq. Mbah Ahmad Siddiq nggih kan turunan Nasr. Mbah Siddiq niku misanane buyut kula dan yang Nasr. Ya Ahmad Siddiq yang terkenal di ora Islam. Itu beliau cerita ketika Indonesia masih dijajah Jepang. Dijajah nopo? Ahmad Siddiq itu diceritani orang-orang, pokoknya sanatnya sampai bahasa Masari. Intinya ada kiai yang disuruh istikharah, lalu merdekanya Indonesia itu gimana? Jepang kan jahat 4 tahun jajah, tapi jahat sekali lah Jepang. Tuntas Indonesia gara-gara dijajah loh Jepang. Monoramusa macam-macam. Singkat cerita ada seorang kiai mimpi dibacakan surat Rum. Pokoknya dia baca surat Ulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim. Terus kiai tadi nyimpulane ini. Ngeten ta, pokoknya Indonesia niku ora iso ngalahno Jepang, tapi tetap merdeka.
Bagian di sana itu nak omong sing waras. Pokoknya ngoten Indonesia itu ora iso ngalahno Jepang tapi tetep mereka Romawi niku kalah ambek Persia. Suatu saat Romawi ngalahno Persia. Lho pas Romawi sing menang kok wong Islam melok seneng, padahal ora melok menang. Paham? Ayat iki rak Romawi ngalahno Persia. Wa yauma idzi yafrahul mu'minun di hari Romawi mengalahkan Persia, orang Islam itu melok. Padahal ora melok menang, ya ora melok perang. Tapi wong sing ngomong kiai, wong alim wali yo percaya. Pokoke singkat cerita terus Jepang Hiroshima Nagasaki dibom sekutu. Jepang mulai terus Indonesia merdeka. Terus diparani iki, kowe wali tenan. Perkara wali tenan maksudnya Kemudian oleh nak ayat itu sederhana. Indonesia ora iso ngalahno Jepang tapi tetep merdeka. Mergo ayate hulibatir rum wa hum min ba'di walabihim sayahliku. Fi sinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Wong ra melok menang kok melok. Jadi dunia yo ono ra melok menang. Tapi melok. Melok merdeka ya. Jadi akhirnya Arab Saudi Kanjeng Nabi ora ditindas kafir Mekah. Mergo kafir Mekah penindas Nabi ku wedi. Balaku kalah. Jadi dhisik ono kekuatan global Romawi Persia. Persia dadi kekuatane kafir Mekah, Romawi dadi kekuatane Islam. Lah bala-balanan kunane kuno wong yo bala-bala. Mulane ngaji musuh sama wiridan. Aneh-aneh. Ben ngerti nak donya iku ono padanan. Mulane padha-padha milih nak kepeksa, mergo hakul jari atau kancanan wong Kristen, aja wong PKI. Mergo nak PKI ku ora ahli kitab, ora semite, nak Kristen syukur-syukur Kristene rondo orisinil. Rondo itu. Jadi penting ya ngaji ku penting. Jadi kunane kuno wong iku golek padanan-padanane ya. Persia mirip kafir Mekah, padha-padha rak semite. Romawi padha-padha semite. Paham ya? Ya pokoke ngono golek kembaran sithik-sithik. Napa? Mulane sing ngerti pertama Kanjeng Nabi ki ahli kita. Aman saiki delok Tiongkok ambek Amerika, ya lumayan Amerika. Penemu napa jenenge transgenetik utawa penemu napa cloning itu orang Amerika. Tapi mau dipraktekkan itu enggak berani di Amerika ngadepi lembaga gereja yang menolak cloning manusia. Di Cina pan. Bayi-bayi itu dicubuki jantungnya tinggal cadangan. Makanya kalau ada suku cadang ginjal itu paling banyak itu dari karena enggak ada etika agama. Jadi meraknya. Kowe krungu wong Amerika tinja dadi makanan, nang Tiongkok bekas kondom dadi aksesoris pakaiane cah bodho apa jenenge? Pitek macam-macam di Cina bekas kondom didaur ulang dadi pitek. Nah, Amerika enggak berani karena jadi disemprit. Dia itu kamu Yesus ngawur. Ning Tiongkok ora ono sing ngamuk. Sembrono. Itu kelihatan dari yang dilihat di TV saja. Kamu tidak usah penelitian ke Cina atau ke Amerika. Dari yang kamu lihat di TV. Daur ulang kondom itu di Amerika apa di Tiongkok? Di Tiongkok. Karena serana jiji, serana najis. Tinja diolah jadi makanan jadi Tiongkok. Di Amerika masih mikir. Karena ada agama. Meskipun Kristen dan ada. Makanya Indonesia dipandu oleh beberapa ulama menolak paham komunis meskipun menerima bertetangga sama non muslim. Iku Pancasila. Sing kapal Mustafa Kemal sing sila 500. Mau marah yo semua. Ora oleh Mustafa kowe aku kiai apa lho. Ya eling-eling yo dadi kiai iku mulai dhisik ya alim tenan. Terus istikharah itu. Kalau nu menangi sing derekno kulo. Istikharah niku dijawab kalian ayat huli badir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim. Pokoknya Indonesia merdeka ya, tapi ora iso ngalahno Jepang. Ya terus piye? Pokoke ngoten. Anjen khase wali ora iso nerang. Lan kalau kuwatir sampean nerangno jangan-jangan wali. Dadi nek ulama nerangno pinter, nek wali ora pati iso. Tapi wali. Mergo nek omong nganggo persemon, nganggo opol. Wali pelo wae akeh. Tapi apa jelas apa kowe wali tenanan. Nah, wali kowe enak dadi. Kadang butuh jubir bareng.
Lane nyoro dadi ulama, wis nerangno fase kadang rada kewali. Wali pelo sithik-sithik Wali. Tapi nak sing istikharah wali tenan. Jadi jape ngono. Duka iki pokoke istikharah ngono. Dadi apa? Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi merdeka. Mergo ayate huli batir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim jahil. Ini peringatan ke kula jenengan. Terus kados taruh saja kayak Bosnia. Bosnia itu dulu ikut Yugoslavia, ikut merdeka itu karena didukung Amerika. Ketika Bosnia merdeka jadi Islam, yang Islam boleh Islam maksudnya. Sehingga kayak wujud pertama itu Pak Harto. Makanya uang itu ngaji. Kalau sekolah balik ini kalau buka kartu ini bulan Muharram, saya tidak akan bohong. Bulan Muharram mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Jadi keliru istilah Muharram, surat itu keliru. Karena cara Quran mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Terus ditambah apa? Rajab itu disebut minha arba'atun. 4 yang semuanya Muharram. Kalau niku nganti sakniki untuk ijazah, kalau ijazah niku ada. Termasuk ijazah yang kalau kenang niku riwayat hadis wal jihadu ma'adin. Ngono iki wal jihadu ma'adin tahta amirin barin au fajirin. Jihad iku kudu selalu berjalan. Cek kowe de pemimpin fasik, cek pemimpin saleh. Kalau baleni malih. Kan pertama salat. Salat itu sallu khalfakul libarin mafajirin. Ini dawuh Kanjeng Nabi. Kowe salat iki cek makmum fasik, cek makmum saleh. Mulane kula niku jarang dadi imam. Mergo nak nuruti ideal cara fikih iku ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawaan fa afqahuhum. Fa in kanu fil fiqhi sawaan fa asanuhum. Memang ada aturannya. Dalam kondisi ideal yang paling berat jadi imam itu yang bacaannya paling fasih. Kalau bacaannya sama-sama fasih, nyari yang paling ahli. Oke, kalau sama cari yang paling tua. Itu kondisi ideal normal. Tapi itu kan dalam praktek tidak gampang karena harus ada seleksi. Misalnya Mustafa Jigote meyakinkan Fatihah ora bener. Misalnya. Mungkin Fatihah bener Ki Fuad, engko terus dites. Fikih mantep di. Terus sing ngetes iku sapa? Paham ya? Terus dites tua-tuanan. KTP-ne palsu ta ora kan panjang. Kok kadang ya dituakno. Nah, berhubung ngoten terus ulama-ulama nganggo hadis sing pokoke sallu khalfakul barin mafajirin penting salat imame waras ya ora waras penting rukuke bener, sujude bener, madhep ngulon wis makmum. Jadi hadis tentang salat itu seperti itu. Sampai Abu Hurairah nate makmum hajat, padahal hajat itu dua fase gitu ya makmum. Karena sholat itu kebaikan yang mujma'alih ya sudah dalam kebaikan yang mujma'alih imamnya siapa saja asal dicek normal. Ada yang normal itu ya pokoknya sholat itu raudo, orang gowo najis, pokoknya sing pantas lah, napa? Sing napa? Pantas cara goblok ya ora nemen-nemen. Nah, terus jihad, dawuh Nabi gitu. Wal jihadu yaumatin ma'akuli barin wafajir. Sebagai riwayat tahtakuli amirin barin wafajir. Jihad juga harus berjalan meskipun pemimpin Anda itu tidak pati soleh. Mungkin Anda kecewa dengan Pak Harto dalam hal tertentu. Tapi dalam hal membela Islam, Indonesia itu tidak negara Islam, ikut OKI. Betapa bangganya kita tidak negara Islam tapi ikut organisasi Islam. Makanya ketika Palestina ditindas, Indonesia berani memutus hubungan dengan Israel. Padahal Indonesia akrab Amerika, tapi berani nggak nerima Israel. Padahal Israel play Amerika. Indonesia nyumbang Palestina. Beda gedeng Pak Harto, gedeng Pak Jokowi misalnya. Indonesia asal ijek Indonesia tetap nyumbang Palestina. Kira usah mikir, aku rata-rata pemimpin fasik, lagi aku soleh, ada cangkeman. Mereka nak berjihad itu madin ma'akul libarin wafajirin. Kepentingan yang membela Islam itu madin ma'akul libarin wafajirin. Kayak LSM jurnalistik. Kadang ya fasik, lanang itu lunga bareng kunjian Rabu Juni. Tapi jurnalis ini ngeliput Marawi, ngeliput Patani yang ditindas non-muslim. Terus kue roh. Orang terus Islam tergerak bantu. Apa itu ngeliput Mustafa, khusus-khusus kan juga. Asal untuk kepentingan jihad, kita harus bilang, wal jihad umatin. Kita harus oke. Karena kepentingan jihad, ma'aguli barin, wafajirin. Cek soleh, cek orang soleh. Kalau untuk kepentingan jihad harus oke, harus jalan. Mana orang ngaji, cek soleh, tok orang ngaji. Wiridan, orang tahu ngaji, nak diomong di kotok. Orang tahu udah ada solusi is. Kalau bolak-balik dibantah orang soleh.
Iku ajaran apa? Ya ajaran sing bener. Cukup kandhane ora. Memang ilmu itu kuat. Jadi Nabi pun perso banget. Kunane kuno, nak jihad itu butuh wong macem. Saiki misalnya Marawi tertindas, Patani ning Thailand tertindas, terus Rohingya tertindas. Kowe rom lewat liputan media yo. Sing liput media wis kadang larang itu kumpul macam-macam. Menawa cara Mustafa yo pas. Tapi kan mungkin tetep ono gunane. Kowe soleh kadang ora ono gunane, nyumbang yo ora, krungu yo ora. Kok nyumbang. Muhammad wiridan astagfirullah dono rusak ora nang kiamat. Malah tentang kersane pangeran itu kiamat wis di tanggal ora usah kesuson goblok. Malah ora nang kiamat dhewe wis rusak. Lah masa mungkin pangeran tapi yang pangeran wis di tanggal kok kesuson. Mungkin malah butuh proses, butuh panitia, enggak segampang itu ngawur. Wong Israfil jare wis niyup sangka kala ora wani niyup. Mau ngentah-ngenteni padahal mesti cekal terus jemut bos jare. Nah Mustafa mesti roh, bangsa si seru-seru. Oh dia seneng nang kiamat, nang wis terus marate berhenti. Niate elek, dia iku niate. Mangkel dene ning donya orang liya sugih dene marat mangkel. Tapi diwarai ndri moko kok. Akhire pertuntang-pertuntung tok piye. Yo tak warai yo, dadi donya iku mulane niki kula mboten ngaran kula niku sinau teng dekat Raudha. Di antara sing kula sinau niku delala men ketemu wal jihad madin ma'akul libarin wa fajin. Dadi salat jihad itu spesial. Mulane ning bab jihad wong ora usah pilih-pilih. Misale wong sing seneng Palestina, kadang Islam sing fasik, sing bela Marawi kadang Islam sing fasik, sing bela Patani Islam sing fasik. Ya ben. Pokoke yang berjihad endi sing untungno Islam, kita kudu setu. Nah, misalnya jihad terus diseleksi, yang boleh berangkat sing salat maktu bae ra tau bolong. Sing jamaah terus, sing pakanane halal. Sing ra tau delok wong wedok. Sing jenggoten, sing cingkrang, sing wah, kangelan kan golek ngono. Wong sing berangkat yo apik, sing ra berangkat elek ngono kok angel. Agar ning bab jihad sing mesti bener ya kayak bela Islam yang tertindas di beberapa negara. Sekarang yang bisa teriak negara karena negara bisa mempengaruhi PBB. Kowe nganggep negara, oh kok repot men. Jadi khusus jihad be salat iku madin ma'akul libarin. Ini udah wekan. Ana rata-rata wong alim kadang dadi makmum wiling-wilingan ben wong ora terlalu selektif. Mergo nek terlalu selektif akhirnya kacau masjid geget. Iku Qur'ane hafal tapi ora najis dari wong fikih. Sing jare wong Qur'an. Bener fikih alim maca Fatihah rasa iku gak rumah tobi. Dari sing mutasawuf. Lu macane wis bener fikih bener, tapi pakanane di proposal dulu malah ngono. Malah nyoal pakanan, Pak. Sing jare anake wakif, ya wis bener kabeh tapi ora pangerten. Mbah-mbah ra wakif putune cangkeman. Pocite mbahku ngendhek jare wae. Jare anake wakif dari ngendhek iku wae, Mbak. Ora ono bae. Mulane kula teng narukan termasuk anake wakif, ya anake ulama, anake wakif. Jarang lho dadi imam. Nah mboten nate menawa. Mboten nate menawa. Tapi imamnya udah sungkan, udah sering. Terus kalau sungkan nak khutbah midat ini jenengan ini, kau bang rumah no tenang ya. Rumah no itu ya sopo. Dia itu khawatir isin lebih pula. Kau OGR sih rumah no itu sopo. Berapa orang rumah? Jawabnya lucu, memang turun ada. Lari kulon itu kena hukum khusus, pula. Maksudnya pendatang Jumatan ini rakyat sunatan ngrungokno khutbah. Mergo imame ra siap. Berarti mendapat hukum khusus. Jadi ora padha kaya kowe. Karena tadi wong iku kudu wiling-wilingan gitu. Terus kula teng pondok kula ge jarang imami. Kangkang tak kon imami genti. Wong kuwi kompromi, ra cocok lah demi hukume pangeran. Mam. Misalnya aku ra cocok Mustafa, anak Mustafa kok tetep aku kok. Sujud wis ora cocok lah. Ben pangeran pirsa lho bahak iku yo ora cocok ngono demi salat cocok ae. Justru menunjukkan loyalitas kita pada enggak peduli kita. Fi salat itu kita kompromi. Mana ono pendeta ning gone viral itu pendeta ning Inggris mau anak buah nganti dadi viral.
Aku mandani dhewe cek kangelan. Kaya wong Islam ngono. Ora usah dikomandoni ku anggere imam rukuk ya rukuk, sujud. Aku wis ngomandani bengak-bengok tak nurut. Wong Islam ora usah komando anggere imam rukuk, sujud. Dadi dianggap bagus gitu. Mereka anggere imam rukuk, imam sujud. Padahal ora usah komandan. Wah, ora usah siap kan ya ora iso itu. Sama tak ceritani bahwa ulama itu memang ittiba. Sayyidina Utsman itu dikepung ketika dikepung orang Khawarij, ya dikepung orang Khawarij. Singkat cerita, dia itu tidak bisa ngimami ke masjid. Masjid itu dipimpin orang Khawarij yang jadi imam. Itu beberapa sahabat yang baik itu makmum. Terus tanya ini, kalau sama nggak percaya nanti lihat di hadis Bukhari. Kalau di kitab saya itu halaman 129. Di kitab saya, entah di kitab sampean. Nggak tahu. Berarti kitab parah nara di kitab itu. Terus mereka itu mengkomplain, ya Utsman, kita harus melawan mereka. Kita lawan sampai habis. Karena kita ini tadi makmum sama orang yang kita tidak serg. Mereka itu ahli bid'ah, mereka pemberontak, mereka pecundang, mereka orang dolim. Tapi kita harus makmum gara-gara mereka jadi imam. Jawab Sayyidina Utsman. Kalau masih hafal, sampai sekarang hafal redaksinya. As-sholat ahsanu ma ya'malun nas. Fa'idha ahsanan nas fa'ahsin ma'ahum wa in asa'u fa'idha ahsanan nas fa'ahsin ma'ahum. Sholat itu api-api perilakune wong. Piye-piye nak pas sholat pas apik. Yo wis nang pas apik yo kowe makmum. Senajan to imame iku musuhmu piye-piye pas api-api wong yo pas sholat. Yo wis nak pas apik gak apa-apa dadi makmum. Sampai seperti itu sampai. Masa mau makmum Mustafa gak grem ngasih grem. Kadang kukur-kukur, kadang macane iku cara aku ya ora pas. Tapi piye-piye ku imamku nek rukuk aku tetep. Aku iri ya wong pendeta sak ning Inggris wae iri ya mek model. Tapi ya itu tadi. Karena kalau kita mencari ideal kok mari geger tadi karena ada seleksi. Terus sing nyeleksi iku sapa? Misale masjid jamek. Ono wong menang tuwek tapi SP itu. Akhirnya makrote ngobos kabeh kan nabi. Orang sing fase tapi rapati rofeke, nak lali piye. Cara rofeke itu ekstrim. Misalnya gini, kamu lupa kunut. Misalnya Anda orang NU lupa kunut. Terus kadung sujud. Kadung. Itu sekali kamu ingat kok mau kunut. Oh itu sholatnya batal. Alasannya sujud itu fardu, kunut itu sunnah. Kadung melakukan fardu kok meninggalkan demi sunnah. Itu batal. Padahal imam kita biasa seperti itu kan, ini jenis imam besar untuk sebuli kunut lali kan milih adek sih. Nggak darani lali kan gak keren. Nah di fikih masalah, wong talabus bil fardhi sudah melakukan fardu kok meninggalkan demi. Akhirnya roto-roto sing imami kan wacanane api, tapi fikih jelimet-jelimet itu kan gak ero. Akhirnya tetap kunut. Sing wong fikih bali lho imam elek ibadah. Iya gitu jajal. Mana cara aku lo bolak-balik mak mengur. Gusti ini cara fikih batal. Jenengan pangeran sakno akan aku yo ngono. Aku yo duwe ilmu fikih, duwe ilmu tasawuf aku yo. Gusti ini cara fikihmu in kula batal. Jenengan kan pangeran. Nggih sakno mawon Gusti kula tetep makmum mawon. Dari sampean nakoki pangeran, piye gak fikih nggih mlampah. Lah tau khitam nggih mlampah. Nah imame sing ora takoki pangeran. Kowe wis nglakoni fardu kok ninggal demi sunat alasan kok boten ngertos bar. Nah pangeran iso ora ngerti. Ya piye cuma sarong ya meneh. Jadi di fikih itu akan ada hukum-hukum yang antar ulama itu disepakati karena dohir alasannya begitu jelas. Tapi cara wong awam ora ketok salah, ya ora ketok napa. Menurut fikih ngeten malih misale Mustafa imam kula. Ya Mustafa, bariku imam kula dene maca Ulau birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasiqin idza waqab. Sapu takbir Allahu akbar. Kok saya baca auzubillahi minasyaitonir rajim kriminal cara fikih. Dalam kondisi imam yang mendekati rukuk orang tidak boleh istighfar melakukan sunnah karena auzubillahi itu sunnah. Dalam waktu yang mepet dia harus hanya membaca fardu yaitu dimulai dari bismillah. Mana mungkin kita membesar-besarkan fikih sing roh itu sapa, roh detail nganti ngono iku. Pemenang yang mau coba kabiro, alhamdulillah, tambah kasus. Wong imam wis mepet rukuk kok gak istighfar nglakoni sun. Dalam hal mepet ya harus melakukan yang hanya wajib.
Tapi sarahku wong-wong yang bersolat masih karek lah ya, wis rutin tapi alhamdulillah kasih res tetap. Tak kok. Cung lha iku sunat kok bawa cung. Biasane ngoten Gus. Baru lagi kena nomor. Ini kan kita mau apa coba? Akhirnya sing alim fikih kok kula yo ngalah. Lan kula termasuk wong alim sing ora ati ya, jeneng ngolah ngalah iki. Lan kula iri wong fikih-fikih amatir ngomong. Bento kabeh ora ora. Enak tekan kula Gus Pak sing roh meneng ya meneng. Padahal meneng kula asline yo gampang. Mulane kula niku normale nggih mlebu swarga ora kok ngempete wis suwi. Ngempete wis suwi normale nggih mlebu swarga. Mbok ora buka duli akhirnya. Ngebot-ngeboti mlebu swarga. Josek Gus bareng sih. Bareng tentenane iki sing ra hati. Eling-eling ya. Terus dunia itu mulai dhisik dhek pangeran iku digawe iku wis ana wong kafir. Terus wong kafir itu dadi pembanding. Ya dadi napa? Pembanding. Ternyata Islam sing dipimpin Kanjeng Nabi piye-piye keceluk duwe kitab samawi. Lho kok ngrasa bandingan padanane mbek wong Romawi mergo di kitab. Ajanto ya ora padha tapi dalam konteks iku dianggap padha. Dibanding wong Persia sing komunis sing ora percaya kitab. Mulane wong Islam iso nampa konsep Pancasila berketuhanan tapi iso nampa konsep komunis. Iku amdan ku sengaja ora sahwan. Ulama-ulama ngerti surat Rum, nggih ulama-ulama ngerti surat Bulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di waladihim napa syahid. Pokoke Sabtu Husain wa yauma idi yafrahul mu'min bi nasrillah. Mulane ngaji, mulane kitabiah wong wedok kitabiah iku cek oleh dinikah, tapi nak wong komunis sama sekali enggak boleh di. Kok nak kitabiah cek ana rukhsah piye-piye nek megang kitab napa samawi. Men disebut wa ta'amul ladina utul kitab khillun lakum wa ta'amukum yukhillun lahum. Kok piye-piye ana kesamaan semitik, ana kesamaan apa? Semitik. Tapi kira usah takok jlimet-jlimet, tapi kan mesti dirubah ngene kowe wis lamanyaran geger makaruan. Nak kowe roh kok luwe roh kok weleng ngono barang wae angel temen kowe. Ini kan cerita ya, cerita fakta sosial. Piye-piye saiki sampean tak gedheki. Pertama nabi dadi nabi ku sing roh wong eno apa Muhammadiyah ya padha ra roh. Sing roh ra roh ibu. Ketika nabi lahir iku nganggo dhuwitmu ta dhuwit Abu Lahab. Ndak jawab apa ya? Bulan. Kita tahu ngurmat Nabi Musa. Gak tahu kan, sing ngurmat sapa? Mulane wong ora usah kecangkem. Tapi cara fikih tetep ra oleh dibiayai wong kafir. Ora usah takok lah, tapi Nabi dibiayai ini ora usah iku ora ono kiase. Sing biayai Nabi ku pangeran. Dadi cara Firaun ngene. Gusti, Musa ku cilike tak biayai kula, kok jenengan nyiksa kula. Lah sing munggo dunyane iso. Dunyane jenengan ya wis tak. Dunya aku tinggo kekasihku ya wis wekmu barang. Pangeran tetep menangan, tetep ya falu mayasa wis. Tapi wong fikih kudu ngomong, ora oleh wong Islam dibiayai wong kafir. Nak ditakoki, lah Firaun mbek Musa piye? Ora niku pangeran. Lah fakir dia pengen, ya pokoknya ngono. Iya gitu. Tapi tak tahu aja, Musa dibiayai duit itu. Tapi cara ilmu tauhid duit Fir'aun masuk. Allah berarti Musa dibiayai. Ya semua. Ya angel mana ngaji udah. Mulai dari Imam Sa'roni apa seduko? Dari Imam Sa'roni, uang nak fakir tok iku pijak. Mergo sing darani pijak ku an-nadzur bil ainil wahid dan darani pijak ku ndelok mripat sisa. Mane ndelok mripat loro yo mripat tauhid yo mripat fikih. Iki fikih penting nggo jaga ketertiban syariat. Tauhid yo penting nggo jaga ilmu hakikat. Misale ke kefikian, wong ora oleh nampa dunyane wong kafir, berarti kenyalano Nabi Musa. Kowe nyalano Nabi Muhammad sing dibiayai Abu. Terus kowe gawe syariat, ora apa-apa cah cilik di rumah wong Kristen. Anak diteno wong Kristen. Nara gede nganggo kalung saling geman cangkem elekmu ngono terus kowe gawe kias nak Nabi Muhammad cilik tau di rumah Abu Lahab Musa di rumah Fir'aun wis anakku gak kuat di rumah pendeta enteni nara kafir kono nabi di rumah pangeran hidayate terjaga anakmu bapake ora meyakinkan mulane wong ora usah hias-hias nabi ora kadang-kadang ora kena ditiru. Wong di rumah Fir'aun kok dadi nabi. Wong anak di rumah kiai ora mesti dadi kiai kok. Ape kok rumahno pendeta jare kok niru nabi sinten?
Oh, saya kira-kira dadi apa ya jawab ya. Jadi kafir malah gengnya kafir kan berarti. Nabi Musa ngono kekasih pengiran kok di rumah Fir'aun tetap jadi nabi. Jadi wong kudu tahu diri. Jadi bangsa kena nabi ku kena khosois, kena kan hukum nopo. Mana aja gampang muni sunah rasul, kadang-kadang nabi ku kena hukum khusus ki apa. Lan kula nang grape niru nabi kadang-kadang mikir, iseng pas umum tak pas khusus. Mulane kita tetep di hukum fikih, anak ya di rumah wong saleh. Piye bapak atau sing rumah itu pengaruhi gede. Kulo mauludin yuladu alal fitrah fa abawa wawidani au nasirani au majisa. Oke, pengaruh sing rumah itu luar biasa. Tapi dia jodarani mesti ya keliru, nyatane Musa di rumah Firaun ya tetep. Tapi ora usah mbok jajal kok tiru. Musa nabi kekasih pengenalan anam. Ya terus dia kira biasa wae. Wis rumah dhewe kadang mbok amuk, mbok nek gede sithik mbok kongkon-kongkonan wis biasa wae. Anggap ae buruh gak bayar ngono wae ya. Kok anak seneng kowe ya pas-pasan wong cilik mbok pleter mbok kongkoni akhirnya gede tegang sithik-sithik. Tapi kan tetep padha Islam. Bagus kan? Anggap seneng tenan kowe nek wis mati terus dikenang jasa-jasamu ya biasane ngono. Seneng pas-pasan nek mati seneng tenanan. Tapi nek zaman urip ora pati nopo? Ngaji ku yang tenan. Mulane nopo? Wong butuh ulama. Mulane sampe ana manta alama bila sehen fase nopo? Setan. Belajar tanpa guru, gurune setan. Misale ke delok tek tanpa guru ya Musa di rumah Firaun tenan terus sampe mbok tiru. Karena kamu enggak dipandu seorang guru yang alim. Kan itu terus salah kedaden. Salah kedaden ora kira-kira. Salah nopo? Terus Musa itu dilarungno ning gone laut. Ning gone sungai lho mbok tiru anak mbok larungno kali Jordan. Kira-kira mati ta ora sing nemu? Ayo jawab. Jajal wis anakmu larungno kok kali Jordan. Ya tetep hukume nglarungno anak ning kali Jordan dosa gedhe. Cara fikih tetep ngono. Ora usah mbok bantah hukume oleh kaya ibuke Sayyidah. Ibu Musa ya. Ora ono ngono ibuke Nabi Musa iku wis entuk wahyu entuk ilham pancen ibuke kekasih pangeran. Wa wakhina ila ummi Musa napa an ardi fa idza khifti alaihi fa alqi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani. Wis entuk ilham kok pangeran ra usah susah, Pak aku sing inna raduhu ilaiki. Lah mbok mau entuk wahyu iku. Mulane wong yo anut nabi, tapi nek sing ngono iku ora usah anut Kang, wis ra makome napa. Ora usah jajal mati ta ora kira. Mati kan. Nah mati ki dianggap pembunuh, tetap kena kisos. Gimana kudu ngaji fikih. Fikih penting, cara kula penting betul. Kita pakai standar fikih saja. Nah, dengan fikih itu kita terkontrol. Ya ukuran hukum napa? Terkontrol. Mun kula terusno. Pokoke walhasil kemerdekaan Indonesia mirip ceritane Romawi ben napa? Persia. Walakinna aktsaron nasi la ya'lamun ya'lamuna dzahiran minal hayati. Aki-aki wong ku gak roh kebenaran, tapi roh iku ya'lamuna. Padha ngerti sapa ngakeh dzahiran ing barang sing ketok minal hayati dunya saking penguripan dunya. Wong roe mung bangsa penguripan dunya, maknane mak Aisyah. Tegese babakan mak Aisyah itu. Wong lan urusan dunya pinter-pinter minat tijarati misale dagang wa ziraati lan tani wal bina'i lan bangunan wal kiros. Dan podo gawe napa pertanian wa firidale pokoke bangsa dunya udah pinter. Tapi wa hum te wong akeh anil akhirati sange bangsa akhirat hum te wong akeh wa filuna la dikabeh. Nek dijak bakas akhirat itu ora semangat, bakas dunya semangat. Mung kiai ne ngono kok meneh masyarakat. Ngono wis biasa wae ora usah. Utawi dawuhum anil akhirati wa filun i'adaduhum te baleni lafadzhum. Ning gone kata hum wa hum anil akhirati hum ghafilun. Utai i'adatuhum timbaleni kata hum ning gone hum wafilun iku tak kidun iku nambahi tauhid, nambahi kukuwe hukum to kukuwe hukum. Awalam ya tafakkaru ana ora mikir sapa wong akeh fi anfusihim dalam awak dhewe wong akeh liar sik wis wae gelem bali sapa wong akeh alqoflatihi. Saking laline wong akeh. Boyo wong-wong iku mikir. Ma khalaqallahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Ma khalaqa ora gawe sapa Allah samawati ing langit wal arda lan bumi. Wa malan perkara bina huma kang antarane samawat lan ardh ora gawe ila bil haqqi kecuali kelawan hak. Wa ajalin lan kelawan tempo musaman kang wis ditentokno. Lidzalika krana arai samawat iku li ajalin musamma tafna iku iso rusak apa samawat.
tufna dirusak apa samawat ya sami. Karena batasnya sudah ditentukan oleh Allah, tafna mesti rusak apa samawatan arat indan dia inalikane entae ajal, entae batas wangsane. Wa ba'dal ba'si lan sause pas. Wa inna kasiron lan jogeman muni. Dunya rusak ora nang kiamat ora usah ngono. Kiamat ora tanggal wis terjadwal, ora usah ngesusoni, wis ana jadwal. Biasa wae nek kecewa ora usah muni. Wa inna kasiron lan sak temene wong akeh minan nasi saking manusa. Wa inna kasiron lan sak temene wong akeh minan nasi saking manusa ekuf para Makkah tegese akeh-akeh kafir Mekah. Pilih koi rohim kelawan ketemu ning pangerane wong kafir ulah kafir nek jenenge kari kafir. Ela yu'minu natik seora iman sapa kufar bil ba'si lan anane tangi sapa kufur badal mauti sause mati. Awalam yasiru nata ora padha mlaku-mlaku sapa kufar fil ardi ing dalem bumi. Bae guru mongko angen-angen sapa kufar. Eva ing hale kaya apa kana ana apa akibatul ladina akibate wong akeh ing kang sedurunge kufar. Minal umami sing pira-pira umam. Wa ya ti akibat ihlakuhum iku ngrusak ning kufar ditakdibi sebab oleh gorono kufar rusulah ing pira-pira utusane kufar. Kanu ana sapa kufar asyadda luwih kuat minhum dibanding kafir Mekah, pane kuwatan-kuwatane. Kanu ana sapa kufar sing mingkobli kufari Mekah. Kufar sing sedurunge kafir Mekah. Iku asyadda luwih kuat minhum dibanding kufar Mekah, pane kuwatan-kuwate. Ka'adin godine atwa samud dan samud. Wa asarul ardolan padha ngelola sapa ngake alardo ing bumi. Harrasu tegese nanduri sapa ngake hak ing arep. Wa qalla lan molak-malik, manan molak-malik ngelola sapa ngake hak ing arep izari krana tanduran wal kursilan. Ya tegese tanduran sami. Cuma zero ayu identik ambek polo, ngene pari, polo wijo, nak gorsin koyo nandur pelem, nandur pak napa. Klopo iku wong wis tapi ya sami nandur. Wa amaru halan padha ngramekno sapa ngakeh hak ing arep aksara ingkang luwih akeh mimma dibanding perkara amaru kang wis padha ngramekno sapa kufar Mekah hak ing arep kufar Mekah. Orang-orang dulu itu yang lebih kuat, yang lebih kreatif itu yang ngaramekno bumi pada akhirnya hancur. Padahal mereka lebih kuat ketimbang kafir Mekah. Pemene ngasura kafir Mekah, cara Allah gampang banget lah, Allah ngersakno gampang banget. Wajah atan teko gum ing wong akeh sapa rusul boro-boro utusane wong akeh bibayinati lan nggawa bukti kebenarane Islam atau kebenarane hak bil hujaji tegese lan boro-boro hujjah do irati kang dhewe pamangkana mongko ora ana sapa Allah ya dimau supaya ngani kaya sapa Allah ing kufar bi ilakihim kelawan rusak kufar min ghairi jurmin lan tanpa dosa ya macane jurmin ya wong Arab nak muni fisik ku jurmin. Jadi fisiknya meja, fisiknya bangunan, fisiknya orang itu bahasa Arabnya jirmin, apa? Tapi kalau dosa itu jurmin, apa? Jadi jurmin zamannya ajro. Tapi sama keliru bolak-balik ora apa, pokoknya ngono. Walakin kanu tetapi ana sapa ngakean bisa mengawak dhewe ngake ya timuna iku ngani ngoyo sapa. Bahasa Arab pancen ngoten iki. Kibron iku sombong. Nak kibar itu gede. Jadi misalnya wong gede tuwa iku kibar, no? Tapi nak sombong. Kibrun. Soalnya bahasa Arab itu karokate dua awalnya itu, pun maknanya pun kubah kuat. Wudu, ini perilaku wudu. Tapi kalau wadu itu air yang dipakai no. Wudu. Awalnya angel, mau sembulat. Masih raiso barang angel itu. Normal raknya kesalahan nolong. Normal. Harus dihormati. Walakin kanu tapi ana sapa ngake kan sing adene ngake ya timu nangani wae sapa ngake ditakdibi sebab oleh goron ngake Rasulullah ing boro-boro pesan ngake. Sumakana mengkono li ana iku akibat ladina. Ana sing maca akibat ini sami-sami sapa. Iku akibate wong ngake asa ukang padha ngorono utawa ngelekno sapa ngake asuke ngamal elek. Apa angkat dadi. Yen kira kita nasab ya sumakana akibat ladina asa usu bagian kira anu akibatu Ta'nisul aswa, ati lafadz su'ai dadi mu'annasil lafadz aswa. Manane al-akbah, tegese barang sing banget eleke. Mereka yang selalu melakukan keburukan. Utai lafadz su'ai ku khabaru kana, dadi khabare kana. Sumaka na akibatul ladina asa'u iku as-su'a. Dadi nek sing maca akibatu berarti as-su'a dados napa? Khabar ala rafil akibah ing atase ngrofakno lafadz akibah. Wasmuka nalan utai lafadz su'ai ku dadi isime kana. Ala nasbi akibah yang atasnya nasabno lafat akibah. Kalau maknanya setunggal-setunggal ya, nak kiro asing ula maknanya ngeten. Sumakana mengkonuli ono opo akibatul ladina akibatnya wong akeh asau kang lakoni elek sopo ladina. Akibatnya wong sing lakoni elek iku yo asuan tok elek. Jadi akibatnya sing lakoni elek sebenarnya nyentuk elek.
Tapi nak sing kira kita maknane ngaten. Sumakana mongko nuli ana iku akibatal ladina. Iku dadi akibate wong akeh asa kang padha nglakoni elek sapa Allah. Apa sing ana ya asua barang elek. Nggih sami kan maknane ngene apa? Wong anggere barang elek mbok lakoni, sampeyan akibate yo elek. Kecuali di sepuro pengira. Harapan kula jenengan semoga menang kalah sarep-arep sepurane apa? Pengira. Normale nggih semakana akibatal ladina asaus su'a. Tapi kula yakin itu pokoke barokah arep-arep rahmati Allah niku wis apik. Pokoke wong arep-arep wis iki di antara keapian dawuh Allah limangka yarjuwa wal yaumal akhir. Ngene kula suwun sing ngaji kula niku aja berhenti arep-arep rahmati Allah. Kok termasuk ibadah sing disebut Allah itu ibadah arep-arep rahmat. Di semua kebaikan limangka yarjuwa wong sing duwe arep-arep ning Allah Subhanahu wa taala. Misale ki bengi ra kok bertahajud, minimal ape turu ndonga. Ndonga pokoke bismika Allahumma ahya wa bismika Gusti nak jenengan uripno kula ya uripno sing apik, nak mati ya mati sing apik. Dadi donga cocok turu permangan wis glegeken bar iku ngorok. Jebule ketekekan mati. Wah terus gak jelas iki dipateni ala Islam apa ala. Kan wonten dongane to, nak Gusti nak jenengan uripno kula ya uripno sing sae, nak mati ya mati. Iku nak mati pas turu iku sae. Ane mati wae nek pancen ana jaminan apa? Jaminan apa? Jahil, tapi kowe dijamin saya lah tetep seneng urip kok. Jeneng urip ku aneh, sing lara lae kon mati ya kok. Emoh, jeneng urip ku misteri to. Sing di donya lara sambat-sambat kon mati kok do gak gelem. Berarti urip ku enak ta ora? Enak, nyatane do ora gelem mati. Tapi jare ngomong mati ya enak Gus, ora gelem balik lho cangkem. Sekarang semua awam bantah dadi kandhane. Tadi Pak ono padha. Wal muradu de perkara kang den kersakno biya klan su'a iku jahanam neraka jahanam. Di manane wong sing nglakoni elek akibate elek. Elek sing kedua su'a manane jahanam. Berarti nek diterjemah orang yang berbuat buruk yaitu kekafiran akibatnya neraka. Lawa isaatu humutai eleke wong akeh mergo apa angkat debu biayatillah. Mergo gorono ayat-ayate manane kabeh. Tapi nek elek kok sampean trimo bodoni ning pasar, kadang delok wong ayu iku gak neraka iku. Mau diduduki malaikat tok iku. Maksudnya elek iku sing nganti neraka iku sing gorono ayat-ayate. Beda kan? Iman to ayat Allah. Iman. Iku insyaallah wis kalau pun neraka. Tapi sing ngomong kula, nek malaikat malik wis semangat ta. Wa isaatuhum mutawi oleh elek wong akeh. Kena apa mereka darani elek? Mergo angkat babu di ayatillah. Mergo gorono sapa akeh di angkat babu gambar to gorono sapa akeh di ayatillah ing boro ayat Allah Al-Qur'an iki kese Qur'an. Wa kan ana sapa akeh biakan ayatillah biasa yuna nyek sapa akeh. Allahu ta Allah yabda'u niki bukti kita iman jadi ayat iki kowe eling-eling. Allahu yabda'ul khalq. Allahu ta'ala yabda'u ngawiti sapa wa al-khalqa ing gawe makhluk. Ayun si'u tegese ngawiti sapa Allah. Nah iki kuno manane nyukulno gawe sapa Allah. Khalqan nasi ing gawe manusa. Semai itu mongkon nibalekno sapa Allah ing khalqan nas. Khalaqa tegese gawe sapa Allah taala dume anas badha mautihim sause. Yumayitu khalqahum. Sumaya itu tegese balekno sapa Allah taala ing manusa ing khalqan nas khalqahum. Tegese Allah galekno asal usule manusa khalqahum tegese Allah balekno ing kejadiane manusa dibalekno badha mautihim sause matine manusa. Jadi kejadian sing hancur dadi lemah sampeyan dibalekno dadi kowe manusa. Ya mestine luwih ganteng ya, luwih apik. Nah, di swarga, nah di neraka digawe luwih napa? Luwih napa elek. Summa ilahi mongko nuli maring Allah sarasan yurjauna den balekno sapa wong akeh utawa turjauna den balekno sira kabeh. Biya iklan ya wa ta'ilan. Wa yauma taqumu as-sa'atu yublisul mujrimun. Wa yauma taqumu lan dinane ngadeg apa satu kiamat yublisu dadi terbelalak atau dadi menang sapa al-mujrimun pira-pira sing dosa. Manane yaskutu tegese menang sapa al-musyrikuna pira-pira musyrik. Wis ra iso omong mergo ling kita ikut jati. Karena enteke argumentasine wong musyrik wis entek ra iso apa-apa. Walam yakunan ora ana iku layak kuno tegese ora ana iku laku. Eling-eling iki niki domire teng tiyang musyrik boten tiyang Islam. Jadi ketika ning akhirat sing ra duwe syafaat iku namung tiyang musyrik. Mergo
sing divonis Quran ra ono syafaat itu kanggo tiyang napa musyrik. Tapi nek tiyang Islam niku gak ada syafaat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena jodoh atau aliran semacam enggak ada syafaat. Walam yakul lahu min syurakaihim syufa. Ini ayat untuk orang napa musyrik. Walam yakunan ora ana ya layakun tegese ora ana lagu kedue para wong musyrik min syurakaihim saking wong-wong sing disekutokno musyrik. Niman saking wong asroku kang padha nyekutokno sapa musyrikun man sing syuraka billahi lan Allah. La wa hum utai man sing didadekno syuraka iku al asnamu pira-pira sekarang orang Islam nyembah berhala mboten. Mboten. Berarti tidak masuk ayat walam yakul lahum min syurakaihim apa syufa. Sebab itu wong Islam tetap gadah tiyang sing nyafa liya sawau sapa nyafaati sapa astam lagu maring musyrikin. Ora ana sapa syufa'u pira-pira wong sing ngeki syafaat. Wa kanu bisyurakaihim. Wa kanu lan ana apa asnam ayakuruna tegese ana sapa asnam. Asnam apa asnam kabeh utawa wong sing didadekno syufa'a kaya Yesus kaya macam-macam bisyurakaihim lan mitra surakae wong akeh ku kafirina kafir kabeh. Manane wong sing misale kaya Nabi Isa disembah. Keyakinane Nabi Isa namung Abdullah wa Rasuluh. Jeng ben iku engkar mek tiyang sing nyembah. Jenenge wa kalu bisyurakaihim napa kafirin. Ai mutabariina tegese lepas tangan kabeh. Nah iki kuna manane lebaran kabeh minhum saking musyrikin. Wa yauma taqumu lan dalmanen jumeneng apa saatu kiamat yauma idin ing dinane taqumu saat takitun ya tafarraqun dadi pisah. Dadi berkelompok-kelompok sapa wong akeh ilmu mukminuna tegese ana kelompok mukmin wal kafirun kelompok wong kafir. Fa amal ladina amanu ana pun wong sing iman wa amil sholihan lan ngarep amal saleh fa hum mongkote kabeh fi raudhatin ing dalam swarga jannatin tegese swarga baruna den seneng-senengno sapa wong akeh yusarruna tegese den senengno sapa wong. Wong-wong mukmin pisah ambek wong kafir. Wong mukmin seneng ning swarga. La wa amal ladina ana pun wong akeh kafir kang kafir sapa ladina. Wa kadzabulan mendustakan sapa ladina bi ayatina ing boro ayat ing surah Al-Qur'an di Quran. Wa liqa'il akhirati lan pertemuan akhirat ayu ba'si tekse ba'at wa ghairi lan ba'at. Paulai kamu kote mungkon kabeh fil azabi lan siksa muduruna tin khatir kabeh. Fa subhanallahi khina tumsuna wa khina tusbihun. Fa subhanallahi mongko mbok yo maca tasbih sira kabeh. Iki cara oleh maknani Imam Suyuti. Lah iki kuna maknane mongko maca suci Allah. Tapi kula maknani iki. Kula maknani ala Imam Suyuti sing gadah tafsir Jalalain. Fa subhanallahi mongko kelawan nyucekno sira kabeh apa? Fa subhanallahi iki kula maknani iki pokoke Imam Suyuti Imam Mahali ini. Mongko nyucekno sira kabeh ing apa? Sabbihu tegese nyucekno sira kabeh apa ing apa? Bi makna solu. Kowe salat sira kabeh. Khina tumsuna nalikane wektu sore-sore sira kabeh. Tadkhuluna tegese manjing sira kabeh fil masa ing dalem wektu sore. Wa filan iku tetep ing dalem masa salatane te salat loro yaiku al maghribu maghrib al isya lan isya. Kowe iku salat nalikane wektu sore, wektu bengi maksudnya. Wa khina tusbihun nalikane kowe dadi esuk. Maknane tadkhuluna tegese manjing sira kabeh fis sobah ing dalem wektu esuk. Wa filan iku tetep ing dalem sobah salat subuh te salat subuh. Walahu lan iku kagungane Allah sarasana alhamdulillah pujian bisa mawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Lan kula suwun ya mun sering susah, mari ora iso muji pangeran. Sumpek-sumpek lah wis pokoke seneng. Paling gak seneng gampangno muji nek Allah Subhanahu wa taala. Sejono nuruti kecewa, dunya gone nopo. Kecewa, ora usah dituruti biasa. Iki judes biasa, ada anak beling biasa. Darah nurun bapak is biasa. Wong anake beling kok janggal, wong teorine jelas. Anak itu nurut gini, lagi nih, lani biasa wae. Tapi didandani, tapi ojo gedeng teman-teman, gue gedeng awamu. Walau lan kedua wasarasan alhamdulillah puji sama mati alam berapa langit walak bilang bumi. Utai kidawa itu rodun jumlah mutarito. Wa makna hute makna ni kidawa ini yahmadu. Terus muji gue ngawo, sopo ahli rumah, sopo penduduk sama watan. Tidak iso muji Allah. Carane muji piye gampang seneng. Kok nak seneng itu tidak muji gampang. Ane Fatihah sing gede-gedene surat Quran dimulai alhamdulillah. Jadi wong kudu sing fasih muni alhamdulillah. Tidak kowe sumpek kan muni alhamdulillah ora pati fasih. Wa asyian nan muji ing dalem wektu sore uta dawa asyan atfun den atofno ala khina ing atase dawa khina. Wa filan iku tetep ing dalem wektu asyi salatul asri uta ana wektu salat asar. Wahina tudzirun nan kowe muji Allah ning wektu sing kowe nalikane panas-panasan to dhuwur-dhuwuran.
Manane tadkhuluna tegese manjing sira kabeh fi dzahira te ing wektu zuhur. Wa fi lan iku tetep ing dalem wektu zuhur utawa wektu apa panas salat zuhur itu salat